Tapi riyen asline jenengan tumut transmigrasi niku tujuane pripun niku? Padahal omonge rek Sumatera nggon macan ngoten. Tujuane kula, Nggih. niate kula arek ngrubah nasib. Ngoten. Panjen nasibe kula niku ning Jawa ora duwe tanah. Ajenane wong tani kok ora duwe tanah niku kok meh arek buruh wae. Ah nggih klenger. Nggih, nggih. Ya jenengan rokokne tahun pinten, Pak? Petani. Sekolah Benteng riyen, Pak. Pak rokok niku nggih ngalami rokok niku teng mriki niki mawon. Mun makmur lah ibaratnya mun Mbah nggih. Teng mriki mawon waune sekanyare nggih Benteng. trima lintingan. Ning basa suwe-suwe niku nek kumpul kalih kancane niku kok ya duwe rasa riko Ning gelinting, Mbah. Ya, ete tuku. tuku rokok. Jenengan riyen transmigrasi umur pinten jenengan niku, Mbah? Kula pokoknya anak telu arekan. Oh, sik telu. Anak tiga pun king Jawa nggih. Ning Jawa, Terus teng mriki nambah kalih. nek mantan niku lairan ngriki. Ning wetengan saking Jawa. Oh, mun menteng Jawa. Teng ngriki rong sasi Lairan. nglairke. Oh, nggih, nggih. Ah untunge niku nang dalan ki ora kon nganu dhisik. Ngalami jatah piye, Mbak, nggih? Niku tasih oleh 7 sasi niku manto Jatah niku. jatahe. Bayi yo entek yo. Ento. Asal Bayi angsal. Berarti tiap nyawa angsal jatah. Mandurmu ke sawate cerit pokoke ceting pokoke anggere nyawa-nyawane untuk cethinge ngono. Besek Mbah nggih. Pin, napa mboten? napane? Nek teng pesawat niku. Wah. Pesawat niku nggih. Wong niku teng Sekule niku Mbah, pesawat besek niku to. ming pirang jam. Terus mandape teng Jambi. Mandape teng Jambi. Jambi mriki Wis bis. Pinten dinten niku? niku nggih sewengi niku. Sewengi ya. Nggih. Sing Jambi mriki. Dalane dereng Dalane dasar kula njur ora ganti teng nganu kali pundi nganu rusak. Macangan. nggih, nggih, rusak. Dibangun jembatane. Wis dioper. Nggih, napa nggih ngriku sora langun niku napa kita nggih kali niku. Wong nambah papan rong lembar niku. Wah, iki nek pikirane ora mantep ya. Cemplung. Cemplung. Kepentung kali ya bablas. Nggih, nggih. Nek sak desa teng Temanggung riyen enten pinten kakak sing tumut mriki? Tran. Sak desa. Tanggal jenengan niku. Nek sarengane kula niku sak desa niku kula niki niku siji loro telu papat 5 gangsal sarengane. Sak desa sak RT desa. apa, Mbak? Sak desa. Sak Desa. desa. Nek sak kabupaten kok kathah ya. Wah, nek sak kabupaten nggih Temanggung. kathah. Asli sak desa sak RT jenengan enten to mriki.
Ini kan desa itu kan mencar-mencar to Mbah biasane mriko-mriko. Sak RT Teng jenengan? mriki. Nggih. Teng mriki. Nggih. Niki sak RT. Nggih. Nggih jawane lho, Mbah. Nun. Teng jawane jenengan. Wah, teng Jawane Gandeng. tinggal tritian. Oh, gandeng. Tak kira waduh-waduh mriko. Aku tinggal tritian teng mriki nggih cerane. Niki niku. Kula kali niku malah melumpat tritian mawon omahe. Jawa. Niku hitungane ponakan kula ya. Yo malah dulur e. Saben Jawa ya anger tangga ya dadi dulur. Dan niku sing ngarepe musala ngriku niku Nggih, sing omahe sing lekokani kok. nggih. Niku sak desa ngen kali kula. Sing omah teng ngisor niku. Nggih. Tapi riyen asline jenengan tumut transmigrasi niku tujuane pripun riyen niku? Padahal omonge rek Sumatera nggon macan ngoten. Tujuane kula, Nggih. niate kula arek ngrubah nasib. Ngoten. Panjen nasibe kula niku ning Jawa ora duwe tanah. Ajenane wong tani kok ora duwe tanah niku kok merek buruh wae. Ah nggih. Klenger. Nggih. Oh ngoten. Niku jare panjen kula niate lunga transmigrasi iki. Niate arek ngrubah nasib nek pancen nggo nasibe apik ya tekan kene ya bisa urip ngoten. Nekat berarti nggih. Tapi alhamdulillah nggih sakniki pun wis makmur. Nggih matur nuwun pancen sing jatah ya ora kelong, ora ketung. Sithik-sithik bisa Malah nambah. nambah Nggih. teng TSM kok kan. Nek penilaiane jenengan kangge Pak Soeharto, Pak Harto. Pripun niku? Nek tumrap kula nggih apik Pak Soeharto nyatane wong sing ora duwe duit diteranke nyatane ya Berhasil. ya berhasil ke oke sing anu. Ora kok sithik Mbah niku. Ah, nggih. Ewon niku padahal. Nggih, nggih. Ewon Parto. Temen kata iku. Nggih hitungane pancen Pak Ano nggih pancen njur. Nganu masyarakat niku rakyate ya tenanan pancen sing ora duwe yo Diwenehi nggih. dikai. Nyatane omah dikai. Pangan sadurunge urung duwe hasil dijatah lemah dikai. Omah dibangunke niku nggih. Ah nggih. Alat Alat pertanian Alat. niku. pertanian, alat dapur ya komplit. Ya, Penake napa nggih Mbah? ah nggih. Jatah niku pinten taun Mbah riyen? Nun Pinten taun? jatah niku setahun. Taun niku. Mbah. Ning riyen njur kok karyane ijo ana sing Kurang kurang berhasil niku tambah telung sasi nek mboten salah. Nggih sedanten tambah. Sedanten tambah. Niku awale napa jenenge? Sampune jatah telas niku penghasilannya pripun niku, Mbah? Anggih tani, Tani tanteman napa niku? pantun. Pantun. Pancen riyen ndak sing tanah resik niku sak hektar sing Nggih. doseran. Oh pun didoserne niku. Pun pekarangan kali tanah sak hektar mun didoser mingkari ngelumpuk kayu pedil-pedilan kayu niku. Ngoten. Terus Tanduri. tanduri pari. Oh, ngoten nggih nggih. Ah niku nggih saged berhasil. Mbunan. Masalahe omone nggih dereng enten nggih Mbah. Nek jaman riyen mboten mupuk, mboten nyemprot ya. Dereng mupuk napa niku? Tanah asli. Apa niki kula mboten umuk anyare niki. Nggih. Niki kula tanduri jagung, jan sementen-menten niki. Kula tanem jagung. Niki niku teng mriki nang Jawa ngono doyan karo sego jagung. Niki wonten Teng mriki Pindah nang kene. aduh ya. Niku mboten kurun masak jagung. Ah ya. Seret Mbah. Nun Seret. ya ora, alasane mbiyen wis mangani jagung. niku pancen niku kula bloko mawon pancen. Lah nggih.
Kula teng Jawa riyen nggih, Mbah. Pas waktu cilik. Kula mangan jagung lah gak napa. Gak wae, masalahnya apa? Udah biyen mangan jagung bakung terus mangan jagung bakung terus aku ngono. Ya gak aku saya jagung jagung. Iyalah pas sederek kula wonten saking Jawa mriki anyare niku monggo batas omah tran niku to. Jero kebak pari gabah niku Nggih. njaba jagung. Nggih. Saya seneng sing Nggih. rene. Nah, nggih. Niku. Nek sawit niki mlebete tahun pinten niki? Niki ta nek mboten salah tahun 90. Oh, 90 ya. Ketiga berarti enggak. Ketika tahun 90. Kecil apa ini? Berarti selang 10 tahun nggih keng transmigrasi niku kan 80. Nggih. 80 10 tahun mlebu sawit. Niku ya ladang jatah kula sing enten karengan napa-napa burung iso nebang. Jero sawit mlebu ni. Nggih, nggih, nggih. Anu, ubi enten mboten riyen mriki? Wah, ubi yo. PT ubi niku nggih. PT ubi yo. Kula nggih suwe kerja. Oh, niku. Nek kula niku pancen bloko mawon. Nek kali merantau kula mboten. Mboten merantau namung tani buruh niku nggih. Merantau ndulang. Kali ndulang niku kula mboten betah ing donya. Ing Oh. donya. Kula nggih kancane ndulang kula nggih anu buruh macul. Niku nggih padha mawon ndulang ning Nggih. garingan Nggih, ngono. nggih. Sing penting nggih niku tani. Panjen ladang sak hektar niku riyen tak tanduri pari, kalih tak tanduri kopi. Oh, kopi. Mboten kopi coklat mboten. Mboten kopi biasa. Hmm. Ini suwe-suwe di kopi ki kudu kopen. Nek ora kopen ya wae ya kurang. Niku kula rombak panjenengan. Wite kopi kula tebangi, kula paculi. Oh. Nggih panjenengan. Nggih. Nggih, mboten rampung ning paling bisa separuh ni seprapat nih sing mboten kemajulan. Kula tanduri ubi. Nah, niku pancen tasih banter-bantere garap ubi mleret. Niku sampun mangsane metu nggih. Angger sore kali kolatan karo Nyaleng beto ubi. Nggih. Nggih wong wedok sing garap ning omah. Ngoten nggih. Ngoten.